Perjalanan paling menyeramkan bengi-bengi liwat Lumajang. Wis gak kena dicerita wis. Ki aku mudhun liwat Senduro, Lur. Nah, tutuk Senduro iki aku rencanae mulene gak balik liwat Lumajang ya. Aku balike katene liwat nang iki Lur, teko Senduro sing medhot iki lho Lur, liwat sing kate nang Ranupane. Nah, ndek Ranupane kono kan ya mesti sik ngliwati iku lho Lur. Alas iku lho, mlebu ndek kono iku lho. Kuwi pirang km iku dawane iku Lur, alas iku Lur. Wis iki perjalanan ambek kabut-kabut ngene, wis ambek adem-adem ngene iki tapi seneng ya Lur, ya ampun. Bu aku kok seneng ngembong belara ya apa ya Lur ya. Heran aku ya. Nah iki ambek menikmati kabut-kabut iki Lur. Anyane sik isuk ya wis mari ndelok kabut ndek ndukur awan. Mari ndelok apa Lur? Matahari terbit mang. Tapi karena apa gak dadi kabut sing ndek nutupi Bromo iku mang gak setebel biasane ngono ku Lur. Nah, iki aku wis mlebu alas iki Lur. Nah, iki lek ndek kene lek ditutupno kan kok metune teko Ranupane ya. Teko Ranupane akhire jebus nang kene. Bromo lah aku mulai liwat Tumpang ngono lho Lur. Iki ngono dalan iki sing paling medeni iki sing pas ndek iku lho Lur jane apa pring-pringan iku lho. Mangkane aku gak mbayangno lek liwat kene bengi-bengi. Sakjane ya gak ono begal gak ono sih. Cuma ya mbuh wedi ae pokoke Lur ya lek liwat kene bengi apa meneh lek dhewean. Ya wis Lur, ceritane tutuk kene sik ya Lur. Selamat beraktivitas, selamat menjalankan ibadah puasa. Buat yang menjalankan ibadah puasa, semoga dilancarkan puasanya sampai nanti menjelang Lebaran. Oke Lur, selamat pagi.